Geremengnya kok dan geremengnya enggak kayak danyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geremengnya enak apa? Geremengnya enak apa? Kira dia kar-kar pitik kok resik, tapi kok nek dia kar-kar kok kok marek-marek ora gembok sapa. Sabar kan mak iki sebenarnya pitik ben warok mung ben garing, jamur tapi gak jamur ya mak iki. Mang dong putih-putih kalian ora. Wis bir kono ora wis le. Lah ya tak lebi engko nek udan nek yo mbok ing mano. Alah kok udan. Oh panas ya kaya ngene kok. Padha isa kok plastik. Plastik didol kok nggone Mepe anu Pak Damen. Paring bingi ge. Paring bingi ge. Ora, iki lain arek Pak Pino ki jek turah-turah kok jamur lorong gale tak pepe. Aku dhewe sok golek Mak Damen sok sampean ape melok mepe nang. Lah aku ki mau yo ngene lho kok enek Mbak, kada enek layar ki layar apa? Ngono lek ngatemi. Nah, ini kok anu kok nek ngarani jamur, Pak. Betul kok aku ngobong ngene kok. Aja, aku Pak, gedange delah mangklur-mangklur kok, Pak. Batang tundun. Perang tundun dan kae. Papat sak uceng ngono. Aku kok gak tau nek mateng sak iki, yang mateng kadang konangan tak kuwethok aku. Heeh. Halo, Pak. Nggih kok kurang ngene. Wo. Tanggane yo ngorong, Guys. Gogale kita kurang. Iya, kecang goreng awet godhok yo enak, Guys. Enak enak tok, Pak. Enak. Wis aku tepune nek awet. Raja iki lho kan gak tau api iki, Han. Kurang banyu, Han iki. Yo, tapi malah godhonge kuning. Lah iya. Aku kok ngene, sesuk nek gawe tak dai tak nggone kece. Nek wis lah. Kan yo kok tak di tak kono. Wes ngene lah opo. Kok nek udan nak mbohe mana? Bang tukang iki. Heh. Nek anu lho tojosan ya. Lah iya aku wedi nek kejojo nek wong aku ati-ati kok. Sesuk. Ogak kene anu pe tak tanduri dong telo iki. Iya. Heeh, bathek mak ehani manggone. Walah gedangnya dulu Han. Gedangnya sudah tuwek, Guys. Gedang lek damis lho. Mari yo. Jos. Lek tanahe kok ombo meneh tanahe tanggane. Tanahe kangane Pak Dimas. Orangnya sudah meninggal, Guys. Walah wong dikongkon maruh ya ora gelem ihan. Lah wong anake telu ihan. Dindom telu lah nek ora dicuri telu. Lah nek dindom telu wis tak kandhan-kandhan iki jute ya ogak. Ogak kudu enek sing maro sing cara mono ya Pak Arifin maro. Wis diomongi han. Jeruk kalau panggah dulure Pak sing dulure Pak Palani panggah nang dindom nek omong tak nggo apa parane nang digedor. Nang diwayekno si dhewe-dhewe anake ngono lah kok carane aja lang. Kudu nek sing panggah, nek ana sing panggah yo ngene iki. Iya ya. Nek anu kok Pak Dene mara kok iki sing iki dindem ngene. Pak Em terus mati. Mbah napa? Mandeni kabeh. Lah aku iki dadi jujukan ihan. Ya gak apa-apa nek wis Pak Pipin sing berhak kan kan kang adike. Pak adike lho maksude. Dadi jujukan e anake liyane sing ape utang dhuwit, sing ape jaluk bagian kok kene sing ape ngedol omah kuwi. Lah aku yo terus piye? Lah didol dindum telu apa piye apa papat mboke apa telu. Kok karek bocah didol apa dinggone didol ya karek. Anu enek kudune sing anu salah siji lik-like sing lanang-lanang kudu ono. Ya wis. Wong kuwi ketutuh lah mak. Lho nek ngono niki yo iya malah tak kernah nah wong duwike malah pe tak tukokno temak lemah kaplingan kok. Lho tak walikno nama. Kok kowe mek jol iki ngono yo. Tak walik duwi iki tak tukokno kaplingan yo. Sik tak walik rene iki. Iki yo bagian iki ape tak tukokno kaplingan. Engko nek duwe aku pamane ndomah elek-elek tak kei.
engko sing loro kuwi engko tak openane, tak kek, tak bagiane, tak bagiane. Lho ora ya penak le. Penak ya malah penak ngene. Nama wis jenenge Dwi. Lho aku penak. Walah. Nek merpakno ki jane aku wis penak mbek Dwi, tapi ora digugu. Didarani aku nguasai. Lah aku timbang ditekok-tekoki. Kowe njaluk lemah kaplingan tak tukokno. Sok menek lek dame rezeki mbok omah. Kuwi mbok aku bangun tak kei. Dan tinggu. Rak yo penak wis jeneng, wis apa-apam kan wis nayo. Lah sing loro kuwi engko sing Jakarta ambek sing anake sing kuwi, engko njuk bagian piro dikek. Iya lah kita. Ora yo penak engger ora gelem. Malah dijak omongan iki. Malah omongan kuwi malah darani ngatru. Jadi nganten yo ora dikandani apa ora dikandani. Dekne aku kok tetep iki nek jurusé tetep anak telu dindum telu lah. Lah iya kudune ngono dadi wong tuwek yo. Iya lek lah wong tak papakno yen aku paling wong paling penak nang donya iki kok ger aku san. Dong anake akeh jarene ora lagi anu lah piye. Gak oleh cita nyatane yo. Di ngonokno yo wonge yo anu bangkong. Jane yo wis apik. Engko nek njaluk kaplingan lemah kuwi, paman kuwi dikapling yo tak tukokno. Panen yo geden. Panen damen. Panen geden. Anu kombinan. Lah dene ning ndi? Anu. Manggone kuwi lho Mae Pausen, Mae Pausen. Mae Pausen, guys, wis. Wis ngene aku wis nek udan dadi aku gak pikiran, sesuk karek ada Isak. Andane yo wis siap gak oleh yo wis ben dhewe karepe kowe ditata wong ra kena yo wis. Ditata wong gak kena yo wis ana aku ki salah. Cipokan kuwi abang-abang delok kalau abang-abang. Lho diketok. Oh alah diketok han layak man. Oh dibabati. Lho kuwi dhewe. Lah wong obat kok jalo enak. Ayo nek jalo enak tak tukok lontong, ayo. Ayo numpak bajaj, ya. Ayo. Nah, aku ndek ngene. Ayo. Ora dus ora apa-apa kok go mule. Ayo Han. Berangkat ya. Tidak dihubung kabeh. Lah iya. Wong iki kayu jati kok. Lah iya dimusuk banyak ya penak. Walah gembrubuk ae. Nek ane aku wedi ape meh. Ayo nek tuku lontong. Tak dudang lontong inu. Rahasia ya, kok batek kowe gak melok. Ayo. Yo. Yo. Ya. Gak sah. Alah rupoe kok. Lontong, guys. Yuhui. Ku digawa sapa? Lek, bajiku digawa sapa? Kak Roh. Apa? Bajet digo sapa? Malupi. Ya Allah, Kak Roh aku. Bajane digo Palupi. Kak, bajane digo Wah Indah. Sesak ya, Mbak? Hah, tak bungkus saya ya. Kowe nang omahe? Wes tak tak bungkus ae. Ayo Han, tak gonjak nahan. Iya. Lah, bajane renek iki. Ambek Mbah Sumini tak bungkus nae, Mbah. Lanjut konten perjablokan iki, guys. Kau Danu. Danu nanti Danu. Guys, nonton santai. Iki mak ngatemi tak jak nang warung. Bungkus saya? Iya, dibungkus saja. Bungkus, oke guys, bungkus aja. Jangan lupa kalau nonton dulu nek gak tidur nek gak ro. Oh. Monggo.
pecel ya nek, pecel apa nang sambel? Sambel kecap ae yo, mantap yo. Danu. Ayo Darana main tempatnya Danu guys. Yes, gitu. Chop what nih? Ini nggih. Muten-muten. Kok gak ceriwis, guys? Langsung eksekusi lah kandane mak ngatemi bar nganu damen ayo kan bar damen dijak marung budal dijak mangan budal dijak gawe es yo budal budal yo wis dibeni es sawang es terus atau kuwi apa no iki mang ambek mak e Hani mu lah bar aku nutup damen ku mang wis aku dijak yo kan tuku ayo lah ngono dijak yo budal ngono kek dijak apa yo gawe kolak yo budal ayo mbah nang mbah tuh kok nol lontong minuk iki lontong minuk ora pahit ora pahit anu lontong sambel enak iki sambel sore-sore ya sendoke tak mangan makan kayak dhewe kok kayak anak tiri ayo kok lemangan kacang ganti sapone iki mang soe sapone di kature makne iki kaya monyet iya kaya monyet kaya monyet Monyet. Aku mau dawes ngajak bar temen raup terus kudungan jagetan be wis. Wis. Ngenteni basu mini. Monyet. Iki ora ana ya. Artise suwi, guys. Monyet. Apa yo suwi. Enggak boleh ya. Mbah Nis. Ya. Enak sak sak. Ayo Pak, dibuang Pak Mama sini. Sini guys, yuk makan teh. Jadi sore setengah 6 iki. Setengah 6. Mama lah tuh kok sak menonok menonok. Ya duduk sini. Mari Pak. Iki lho Mbah ketoke. Kok kene Pak? Ketoke sithik. Kok kene Pak? Berapa bener ora Pak? Ketoke. Tak dulange gak popok kowe ning kono. Ketoke. Ketoke. Sedam. Gila. Ketoke sedak sak. Apa dhewe? Wis.
Makan-makan. Wes berdoa. Ayo berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Makan. Ya acara apa Mak Damis? Oh ini sama ini ya. Acara mana? Barang dadak kuwi wijine ora enak tak sepiro dhisik santai ditetel ditetel aku pasti mau urung mangan mak iya wis tak mangan diwarki mbah ana aku kan tempene yo anak tempene anak tempene marah mak anak kumpul sok Pak Eko masuk Pak Eko yo sambae kok gedhi yo lah pedes e kulit kalau sambel enggak pedes enggak anu. Iya. Pedes ora? Pedes. Mak. Kok gak belum sedih. Cak kan nek mbek sop iki mangan lip. Nek nyambel langsung sak layah sing wobu lip. Iya. Dan anu eh langsung dadi siji ya. Wis mbah kok mangan. Iya wis mangan. Tak tulange lip. Wis tau kowe ndak mangan ra apa-apa aku mangan mbek ra apa iso yo payo. Ra apa wis pinter kok yo sik iki yo. Yo enggak? Iya. Oh, yo. Wo. Udah nih, wis teman. Enak ya, Mbak ya. Lontongnya enak apa? Enak. Enak. Lotok-lotok. Lah iya. Lontong zaman dia. Kita peleling. Ini pasan. Nah, enak pemirsa. Enak. Enak sekali rasa bayar. Ratu. Ratu. Tapi ya, rasa ratu. Ratu. Ratu bas. Bas. Saya rasa bayar. Ngene yulip. Bayar Mak Damis. Yo, santri dong ini mengelak tentu. Iya. Tapi nak kamera ngono ki anu ya. Santri. Engko gak roh nek mati. Kok kare ngeti Pak yo engko nek menawa mate. Mulut rapi rok. Temennya tempe gembul ki kesukaanku. Aduh, ki tempe gembul pas sama nasi gembul yo. Nah, sici-sici. Ini nasi. Pasang kamerane wong tuwek ya sembuh kono. Wes Mak ndang ndang. Ayo bareng-bareng. Enak ya Mak. Lambele anu lho. Rene. Mbak kan celuk iki, Mbak. Ojo, ono ki sambel kabeh. Sikile molo. Tapi karo jelokno kuwi ya kok rene, Pak. Iki har boya. Apa mlebem lah, omahan ya mata nang golek kerupuk. Heeh. Dek. Penake ketok ya. Oh, enak kok terak kok. Wis ini tahune ketok. Iya, tahune loro iki Pak Nen. Dek, badane tak ngetok ya. Ngetok. Kok banen tempo ora? Ngetok. Ketok ngempet ya ternyata ketok-ketok. Kok ketok ndara. Lah, tinggo permangan. Lah, kepeng. Layah, layah. Heeh. Lah. Lah, lah, Bang, Bang. Sampe njaluk napa? Anak-anak tak. Jane aku wae yo sing anu. Apa Pak? Apa Pak Ru? Tempe. Kapu kapu lele. Enak. Mantap. Apa kaya? Wedus. Sik, enggak boleh Pak Nang. Tapi dek bujo iki wedus apa bujo? Apalane apa monyet. Monyet wedus. Wes kok kok rasa mangan teko mau iki ya Pak Damis. Sampe yo langit teko. Mang urung adus. Kono yo bingung golek kondangan. Padhae. Bebayang. Enak, Mbak. Lontongnya anget, tempene sing adem. Biasane nek tempene sing anget yo, Mbak. Kan kok bersih kok malah. Iki lontongnya anget enak malah. Tahune niki didang ae. Enak yo, Pak. Enak berapa? Iya. Kak goreng, Mak. Tapi entar sesuk juga lagi padang ketok. Digoreng cuma ka anu, ka sampe garing. Mam sik, mam dulu. Nang alot.
aku neng lawan berasi tahu asin sih, tahu koyo karet sih, tahu asin. Ya, ya, tahu ini kira. Iya mbah goreng cuci. Tahu ini kira, ini kira goreng koyo karet. Info, gak sampai lah. Tuh nekis, koplo kafe. Kau tuh gak cinta. Oh alah. Koplok kafe karangan. Enak guys, monggo guys, lontong karangan ya, mbah rutin. Kak, ya coplok. Monggo pecak uga. Enak gitu, Pak. Wis. Monggo pemirsa menawi ya. Iki kawa ya, ora mau tawa. Panjeneng enake pemirsa Mas gak tawa pemirsa. Enak ya, Pak. Lalihan. Ora apa enuk kok. Mau ini? Pak. Ini mau. Makan sore, makan sing kaping 3, kaping 4 kok mindu. Iya. Baru ini. Kaping merem mangan eh. Kaping 5 glit. Aku nek bengi jarang nduwi, tapi nek panganan apa kerupuk tak pangan apa tak pangan. Kadang ya mindo, kadang yoga. Mulane aku mung milih sing sithik iki, Mbak. Tak nduri aku mangan bengi. Mele-mele. Paling ya mangan apa. Ngaler kok banget ten kowe, mambu manis-manis. Sambel manis gak entek. Sambel sop. Iki mang jangan dhewe, Mbak. Sopo ya? Iya. Bakso. Jangan sampai. Lep ya, Pak. Lesu, Pak. Ayo, Pak, bakso, bakso. Lesu, Pak. Heeh, lesu. Serut nang isor. Ya. Enak, eh? Ya, akeh tahune. Heeh. Wes aku arep kok. Mah weh. Iki tantene wis ngoyo. Ala tantene. Entar kok alhamdulillah kok. Wes sini ada ngarep beman, eh. Ora mentul entek sih. Heeh. Tapi murah. Ya kan lesu, Mbak. Murah. Rasane piro? Masak. Rupane kecapi api. Iya. Apa iki? Heeh. Aku wis iso lapis apa. Jaman biyen. Jaman biyen. Nek nek kapan piye mbah? Mbah pemirsa yo mangan roti kuwang, cetetel nang ngono. Jenenge mak e 7000. Sing bare desa iki. Ngono mak e mah. Yo iki nek 7000, Mbah. Walah kuwi rampet. Saya pindho mbok kae leleh, Mbah. Pino iki. Iki pino. Kita ada apa pemirsa tak? Tidak ada. Mangan mangan. Pokoknya sambil kecap wis. Mantap. Rego iki dhewe-dhewe bukan membandingkan. Maksudnya iki aku iki nenggo kana iki regane sakmene, nenggo kono sakmene ngono dudono, Mbak. Ngono iki kadang darani bandingno. Darani bandingno delok kontenku. Kono lho nek tuku nang merah. Murah lho. Mbah kayak ibu nyumbang. Tancane murah nek nenggonku yo, Mbak yo. Sego pecel 3000. Tapi kan yo kabeh. Kan delok kualitasnya dhewe-dhewe. Ada rasa pemirsa. Kualitasnya nek sing rego iki sakmene sakmene. Ana 6000, 5000, tapi sing 6000 iki yo termumuh ngono Mbak. Ana kering. Kan yo kene iki ngepedono kan 2000 apa 3000 sing bungkusan iki. Kan ngono iki kan Mbak. Rasane yo beda. Masakane wong kan beda-beda lho Mbak. Kalau jere emang kakean jentek ternyata. Heeh, Mbah. Jentek bedonat loh. Weh, ketek bedonat tapi yo entek. Weh, ayo, weh ayo. Entek baru. Kayane lho langsung. Baru ditatas kene. Heeh. Lu gitu ae tabo-tabo. Mare ya. Mare aku yo mare mantap. Aku rasa kok sama anakku. Kenapa? Sama. Iya, kok. Keren. Jalan kopi orang lima. Tapi nek malam pengen ngene iki bodo-bodo, Pak. Enggak. Ambil es aja yo. Tatas, guys. Tatas, guys. Wis esuk manggang, le. Piye? Cocok. Piro iki kok ditung panggang cocok kudu entek piye? Mang, sitok kudu entek. Kok gak hak ya, Mang? Tak tak pangan. Aja, Mang. Aja rantai. Lho, celem kok. Iya. Kayak Pak Rara e. Iya lah. Padahal Pak Rara. Rupa yo ngono kok. Tenang santai, Mak. Aku udah dampak cek bontek bawang. Ya Pak Rara. Wes, tua tua ini mangane beda, Mak. Pak, aku dampak sup intek 7 porsi. Astagfirullah. Allahu Akbar.
Aku nulis angkat tangan. Ya kene nang, Bang. Ya bentar sak meneh. Kene nang yo. Paling mangan panggang sicok-sicok kuwi sing dipanyu kok sempolit tok ke wis ngerti. Banyu napa, Mak? Oh, ben mulai. Dulu kudokan. Nek panggang siji, mbok kon mangan wong kabeh ki entek. Nek siji juga entek. Iya, yo. Panggang sing inuk ku kok ana siji ki dipangan wong niki entek yo. Siji iki yo. Tuku panggang sing jane nek rame to petik apa? Petik ijo. Nek ndi lek nek merenung. Nek merenung. Oh, alah. Gua nomor paling tinggi kuwi. Sakandange. Iya, wis dadi. Iya, tak seneng loro, sesuk di pantai. Mantep iki, Pak. Dek, kurang pe dua yuk. Wis. Udah. Ya wis nyampe nang oleh bentar. Matur suwun karo Mak Dami. Penting lesu diparingi maklum. Ya, Mak. Godhonge ku pakan sapi. Wah, cocok. Godhonge ku digawak kono. Gedenge aja dirokno tapi. Ya, menek dua. Jadi ini ngene iki nek sapi meteng nek dikitilak ngene iki jere gak oleh mari bores. Iya jerene wong tuwa. Nek anu nek godhong nek aku lho ya jere nek godhong. Jere lek godhong. Nek godhong botok jere marai ya tilak anu. Tak gubak apa aku diken. Aku mana ngerti botok tak kok. Mbah mah kalau kerasa itik ora emoh dek. Enggak. Wis warek apa? Lap. Oke, makasih. Suwun ya aku diparingi mantong mantong. Terima kasih, Bang. Wis ya tak pamit Pak Mas. Aku tuh sampe. Ora. Iki mang kok roh nek aku mangan lho Mbak Dewi. Mati burung Pak urung. Urung. Urung ya, Mbak. Terima kasih ya, Mak. Bareng-bareng ngukuti damen di satu lontong. Pirang menit dulu kuwi. Ya, Mbak. Tak duloke Mbak santai, Mbok. Pokoke marah mangan nek ngumpul. Lah kok 11 mau piro? Mau tukune. Yo wis mau Pak ambek Mak Ayani. Wes pokoke ngene iki nek istilah ini kanggo dulur yo. Kanggo dulur ya ketemu Mak Ayus. Konten-konten mek wong tuwek-tuwek iki sak umuran, sak apa umur piye. Nek limpah ngono kontene iso mlayu rono mayu. Iya. Cek enom. Cek enom lewat dhewe le padha luwure wis tuwek. 32. Tapi kan sak konten nang dina jane Pabe Ani. Lah ini konten nek kabeh Pak Munuke kadang ra iso pelaran drama sik ya le Mbah. Drama nomor 1. Mencep kalau pokoke. Nek drama. Karo. Pak napa jenenge sop sopnyo? Munyo wis kriya kok wes. Gak popo ya. Ya. Oke, Bos. Wis ono ya sungut dino sepeda seger waras. Amin. Iki seger waras iki. Yo, trek kok, Mbah. Mangan opo-opo enak. Yo, Pak yo. Karek apa sih? Yo, kadhe di sik. Rapa kaya. Aku mangan yen tak akeh. Rapa kaya. Wis sini, Mbah. Iki sampeyan mbak jeblek lho. Kok iso. Lah yo. Anu iki buyune ape umroh. Berangkat sih sih yo. Sok kapan, Mbah? Agustus. Ya sampean sok kapan? Lih belakang ini sampai Rafa piye yang lih belakang apa? Dijak apa ditinggal? Anu lih apa? Rafa sampai nek pas Arif ini kapan ngejak? Sing Pak Ani ojo yo lih kuwi nek nenggok rodoh ku lho lih kuwi usek-usek gak fokus ngono. Contoh-contohan ngene nek bocah kuwi ora rewel ngono dititip wong kene gelem lah bocah nek matan ngene. Ngene. Pulang. Heeh, kuwi nek jalan pulang piye jajal kene sampe bali. Cek nyet ngono maksudnya. Dan koran negara ni uang, yuk solong jopo. Yuk kau nyuwok Gusti Allah. Iya. Gusti suwok lari. Aja ngono. Bahkan dalam batin ni, leh kerasan yang kene penak yo ngono kok tapi ni kalau penak. Yang kau Gusti Allah muka-muka kerasa. Muka dang yo rapa melok neng kau neng malah tanak no piye mau mulai. Gak mau pulang ngono piye terus. Gak
pindah negara kodok gue. Jenenge cah cilik yo urip. Yo ora roh atine bos. Heeh. Nek negane rewel kono ora roh. Heeh, engko dak gak rewel yo ora roh. Kok saiki wis pinter tenagaku tuwek ili. Kang mbok kondino mupung-mupung lari-lari kecil lak ya aku piye lek aku bayar. Kok dorongan ning kono. Wis lekno, wis wak. Iya, nek mau arepin yo entuk kok nek dorongan. Kok kono dorongan. Kok dorongan ya tapi nek enek kowe apa iki? Ning arani kon ngejak Lina, kon ngejak Rafa, kon ngejak aku, wong papat kon tak budal kabeh. Sing Pak Neleng bosik iki mikir-mikir kok mbok peksa. Lah iki ning ngono ya pas ya dosa. Yo wis budal ber budal. Wis ana kono kono. Wis pirang menit lip. Pak engko crito ora krungu dirungokno kok kene. Wis 14. Wis ana guys. Penting cuma dinungo, mungkin panjang umur ya. Amin. Seger waras, dono sengkalane, sudah orang sekiri itu nuklaini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, makasih ya, Ba. Terima kasih, Warok. Sesok nih ya, Ba. Pesan dapatannya, Li.